Kakang Prabu aku manggon ning endi Kakang Prabu kaya kowe golek papan sing rada lindhuk aja awurun Kakang lan kuwi makna siadi bisa laku brata dewi lan tak nyanding lawan pun Kakang kaya wis wanjine Yai iya Kakang Prabu ning aja marang kuwi Kakang Sogong sang promo namani wil kata sini Nyai Sinto mumpung kowe ngadawa kulun yen aku sambut gondo ya kuwi katapan luhur ngastana gondo ngadana Lesmana wonten pundi kowe ngadhawuh Kakang Pukulun. Kuwi monggo pangrasaning siadi. Boten benten kaliyan dawuh paduka Kakang Pukulun. Keketek ing laos kula ginanti pitedah bilih ing astana Ganda Madana wonten kusuma traing Mitaradya. Rembesing madring kang pantes dados pengayomaning dawana. Iya, Nyai. Ning siadi kudu bisa nandhurake pangerti aja nganti salah anggolira milih pun Kakang uga bakal anjaga luwih dhisik lan gajake marang sepira bobote manungsa iki mengkene sendika dawuh monggo kula dherekaken Agung Prabu Kresna pangalih bawaning ati sundel ing pariksa eling-eling Malindra kang titi ing pamawas kawawa ngirut perbawaning Sang Bapararama
sabar nalika ginandar dawa umure nuwun sewu sampun ngantos lungguh pitambuh likosipun kula dereng kanthi mantuh paduka menika sinten ora perlu dadak ngaku ing sang Bathara Kresna lan paduka ora perlu kudu weruh marang ingsun jer aku lan sira wis beda alam kang sarta ora padha kahanane lajeng menapa sedyanipun paton iki ingsun weruh cahya kang sumar jaba ratu berwapit kang nedeng mahas ing kasepi temah ingsun gumun setahun jembleng serendeng dene titi mangsa iku ratu pun wis ngasusura sak jagat raya nanging ngapa sing tarak brata Sang Prabu anggen kula menika teteki kertosipun namung kasurung dereng manah amargi rumaos kula dipun pitayana dening jagat kersa wajiban inggih menika kersa katentremaning dana loka pokok nyuwun sewu satunggal Indra menika sampun dipun pitaya basan kewajiban ingkang sampun dipun tumpahaken wonten ing pundhake ratu kedadipun ayane nadyan awet kados menapa angel dadi panguwasa kuwi malah wis dipercaya awit yen ora digambake lawan ingkang ngomong lan ingkang dimongko bisa tekan kang dadi gegayuhane uripe manungsa saiki akeh wis koncaten marang jati diri akeh kang wis tinggal kapribaden ngiblat marang gebyaring bondo donya kula jagat iki kebak ing angkara-angkara apa piye nggonmu ngadepi apa cukup mbok nglakoni nganggo tarak brata nuwun sewu sinuwun ratu menika kedah teguh ing batin manugi sugih akal pertika nggihipun nindar pemerintah supados ratu menika saking dados kebertuanipun kawunanipun Abrasta Durjana sarta mukum tiyang ingkang hambek culika sakumpama kuwi mbok tindakake akeh wong lumpuh ki mau ora gelem dipatrapi hukuman mesti bakal golek sewu cara supaya bisa menang banjur kepiye yen ana Durjana kang mapake ki wong ngono ki mau ratu menika kendel dadak dicekake dadi perkawis ratu menika mboten saged dadaki perkawis ajeng bencang napa senane nganggo murka muga-muga pengendikamu bisa dadi sumpah prasetyane. Aku sumelang. Perbagai wong janjine tanpa bukti. Karya ulun Bathara Rama Wijaya ingkang jaman Ramaya ngaku tetungguling bala kabeh. Wis bisa ngrurah marang angkaraning jagat raya ya kuwi Prabu Dasamuka. Samangga wis purna dalem ulun mapan ing kasuwargan. Ning ulun isih kepengin dalem bekti uripku kanggo nampak peperming bawana. Ning aku wis ngerti jaba jeromu mengatno kasuwarganira ingsun bakal manunggal alam jero sira Prabu Kresna. Biyen iki padha-padha titis Wisnu saiki malah wis manunggal mangsa bodho kaya
sira putraning Nalindra Gumpinara ingkang dewa tak ambek wicaksana welas malang asih atimu kebak marang rasa sabar penggalihmu jembar kaya segara kowe pantes dadi tungguling manita jeneng sira bisa nurunake putra mestikaning jalma aku bakal sajira awakmu sira Bratacaya. Nadyan dhisik Widwati wis tak buru-buru. Nanging wong bejo ra kaya aku. Kaya Widwati lan jenenge nganggan royo iki. Tak cindra iki.